Thank you.
tande. Asik. Thank you.
Thank you.
edanan perawan ibaraté kodhok ngayu lintang. Nuwun sak kata-kata sanggur yang campur sari. Wonten ing kalenggen enjang siang punika dawuh sasmita saking tuanganing paregian. Tata upacara wisudan pinanganten kemarang dumateng pawitan ugi kagem para tamu. Datan kantun kadang besan saking padukuhan Gembong. RT sekawan wiri kangsal desa Malangkaten kecamatan Kebak Kramat Mekon Karanganyar. Kawis tinggal sampun satu telepet wonten ing sasana paharegian. Hanamung saged ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng lenggahipun kanthi mardu mardikaning penggalih sinambi krantu tata upacara paringgihan wonten ing ari kalenggan enjang siang kang kawenggo saking keluarga ageng Bapa Dwi Wahyudi dalah Ibu Hanik Kurniasih. Tata upacara kepareng pawitan kunjuk dumateng para kridha dharma ingkang sampun hanampi jejiban samangke samekta siangga ing diri murih gancar lancaring tata upacara wonten ing ari kalikan enjang siang punika. Pramila saya menika kunjuk dumateng para tamu kakung saha putri monggo tansah kula dherekaken a sesanti mugi pikantuk kamulyan ingkang sejati. Wilujengan karhayon tuin kabagas warasan mugia temanduk wonten ngersot jengan tiko sami dalasan kulo sahta sarombongan murwakani atur bismillah ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdulillah wa syukurillah la hawla wa la quwata illa billah. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadur Rasulullah amma ba'du. Dumateng para bini sepuh aji sepuh sesepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyan ingkang utama ingkang pantas sinupo ing pakormatan dumateng para pangemban pangembating projo telah satri negari ingkang minongko dados pantam pandome kalau das ingkang pantas kula bekti niki sumrambai pun. Dumateng para tamu kakung saha putri malikinipun kadang besan saking paduan Gembong Malangkaten ingkang pantes kula bekteni sumrambahipun. Dumateng kadang-kadang merjo mudha taruna ingkang tansah kula tresnani. Saderengipun kula maosaken erut rencaning tata upacara enjang siang kalenggan ingkang kawangku saking warga ageng Bapa Dwi Wahyudi kotrah kulongso. Engkang sepindah mengko tansah nindakaken raos puja dalah puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung awit ing kunti kasempatan ingkang sae enjang siang menika panjenengan sedaya lan kula tansah saged makempal manunggal nyawiji kulawuh sing warga ageng Bapa Dwi Wahyudi kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal.
punapa punapa wonten ing dinten pinilih Sabtu Paing Surya kang 11 Juli warsa 2023 keluarga ageng Bapak Dwi Wahyudi Godra saka Parang Mentas Pitulus pun putra putri kinasih Roro Ayu Rismawati Afrilia ingkang sami kebareng kadhau paket ning Bagus Jatmiko putra Jalu Saking keluarga ageng Bapak Subono Ibu Katarwati Mijilatan Padukan Gembong Malang Gaten ijab kabulipun pinanganten sampun kalawan kula wawenjang kalis nir ing sambi kala boten wonten alangan setunggal punapa-punapa awit donga pangestu panjenengan sami pinanganten kepareng kapanggihaken anut adat widi widono ingkang tasih nengker wonten ing padukuhan Sukorejo dumateng para tamu kakung saha putri para prinsipo aji sepuh ingkang pantes kula bekteni sumrambahipun sedaya para tamu jejering pambiworo kepareng badhe biwarakaken erut rencaning tata upacara ingkang sampun karancang karajeng dening tuwanganing pahargan ingkang sepindah samangke pambuka ingkang kaping kalih samangke pamboyongipun pinanganten putri saking sasana Tepaswangi tumuju wonten ing sasana Kursi Renengga sinten to samangke kepareng badhe amboyong nun dijih punika Bapak Dwi Wahyudi dalah Ibu Hanik Kurnasih boleh pinangan dan putri sampun satu lenggah wonten ing sasana Kursi Renengga pambedolipun Seraji Manca Warna kasebat kembar mayang saking sasana Piningit kagem hancang kepi pamboyongipun pinanganten kakung saking panti busana tumuju wonten ing sasana Parigyan wonten ing kepareng hambedol Sekaraji Manca Warna nun inggih punika Bapa Mulyana dalah Ibu Asih wonten ing ngasta kembar mayang pun sederek Suparno sekalian apabila samangke pinanganten kakung sampun satu tumuju wonten ing sasana Parigyan kendel kanthi sauntawis kepareng hangadani tata upacara atur pangandika pasrah panampinipun pinanganten sinten samangke duta saraya saha kadang pisan nun inggih punika Bapa Paino Rustanto samangke kapit kajinajaran pangombyong kalih kasemanggaken purna Bapa Paino Rustanto hamasrahaken pinanganten kalajuk katampi saking keluarga ageng Hamengku Gati sinten to samangke tinuding keparang hanampi nun inggih punika Bapa Bayan Aulia Koindin jumenengin Bapa Bayan Aulia Koindin sampai kapit kajenajaran Bapa Hartono dalah Bapa Sugino purna atur pangandika pasrah panampinipun pinanganten kalaju dhaupipun pangi pinanganten sekalian sinten to sampai keparang badhe handhau pangun kemangin nun inggih punika Eyang Abei Rejo Mulyono ingkang dipun pratisaken saking Ibu Juru Rias wonten ingkang cecawis upa rampe panggih nun inggih punika Bapa Jaya apabila pinanganten sampun paripurna sampun satelenggah wonten ing sasana Kursi Renengga karana kadang pisan tasih cumondhok wonten ing panti pangrantu pramila saking menika tata upacara mapak pisan sinten samangke ingkang kepareng mapak nun inggih punika Bapa Triyono sekalian apabila kadang besan sampun satelengkah wonten ing sasana Kursi Biniji kadang-kadang pramuladi karang taruna remaja harapan ingkang kasepuan Bapa pangapunten kasepuan sederek Suyanto sampai kepareng nderek nyengguyung nyoka sajat warga ageng Bapa Dwi Wahyudi Gotrahulo tata upacara lepas bujang purna tata upacara lepas bujang kalaju rombongan ugi sungkep bektinipun pinanganten sekalian wonten sampai kepareng badhe yang lolos duung nun inggih punika Bapa Mangun Raharjo purna rombongan ugi sungkeman tata upacara salajengipun nun inggih punika atur panem Brama Pambagiarjo rawuh sing antika sami ingkang bersakit kasebat setunggal Bapa Sawiji sinten samangi ingkang kepareng kang aturaken nun inggih punika Bapa Marianto ingkang minangka dados pusarane ngadil wonten ing desa Kedung Jeruk. Jumenengipun Bapak Lurah samangke apit kajenajaran Bapak Suharto dalah Bapak Suwarto. Poto pakurmatan samangke anjang kepi tata upacara salajengipun ingkang sepindah saking perangkat desa Kalaju.
Koto pangestuan saking kadang pisan purna samangke kalajeng saking waroga ageng hamangkukati. Pratanda paripuranipun tata upacara enjang sang samangki mbok bilih pinakanten sampun kajengaraken saking sasana kursinipun tumuju wonten ing sampargyan keparang tangkep astama tapakan kunduripun para tamu ngasampun keparang rawuh. Mekaten agen kula amausaken erut runcening tata upacara siang kalenggen. Boleh wonten gerang langung pun nyun pangapun tenengang sakengang pun ugi samangnya boleh wonten ewa iwan saket paring cecolok sugeng lelenggen kanti martu martikane bali sinambi hang ratu toto upacara siang kalenggen ingkang kawangku saking warga ageng bapa Dwi Wahyuti ibu Anik Kurniasih Wladan Sukorejo Kedung Jeruk Moco Kedang nuwun nuwun matur nuwun. Dumateng para tamu kagung saha putri kang pantes kula hormati jejering pambiwara sampun pikantuk dawuh sasmita saking ketuanganing parekyen mbablih tata upacara kepareng pariwitan pinanganten genya santun busana wulat wadana sampun purna pramila saking menika wonten ing ngajeng kula sampun aturaken ingkang sepindah pambuka karena dawuh sasmita saking kepareng parekyen insyaallah tabuh setengah kali welas kedah paripurna insyaallah. Tata upacara ingkang sepindah nunjuk punika pambuka mugi pikantuk sing Gusti Kang Maha Agung. Tata upacara siang kalenggian tinarbuka kanthi waosan basmalah kanthi sesarangan ingkang rasuk agama Islam. Mboten samangke wonten ingkang rasuk agama sanes saged njumbuhaken. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi kanthi waosan basmalah tata upacara wiwitan tengahan ngantos pungkasan samangke kalih ning sami kala mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Tata upacara sajengipun nunjo pamboyongipun pinanganten putri saking tepas wangi tumuju wonten ing sasana kursi lenggo punjuk dumateng Bapa Dwi Wahyuti telah ibu Anik Kurniasih daya-daya hamboyong pinanganten putri lumebet wonten ing sasana kursi lenggo nalika semana jengare pinanganten putri hangapar-ngapar pindho sekar puspa warna. Ing carita ngungak jagating budaya ya ing kono tuladha kedungane laku lelakon bumi lan pitune bumi geni banyu kelawan angin yakti dadi lantaran gesaning raga panembah lan pangesti dadi lantaran lestarining jiwa mapan kudu mangkono laku janraing urip nut kodrating dewi dewi. Nalika semana ana gandha harum pangambar ngebuki madyaning wargan jawet kaprawan saking daya pangari bawane pinanganten putri pun Roro Ayu Rismawati Afrilia ingkang sampun kabeh lebet wonten ing sasana kursi nenggo kawis tinggal pinanganten sampun satelenggah wonten ing sasana kursi tanggaping sasmita kadang-kadang sang kuryang campur sari
mereka wis tinggal pinanganten putri sampun satot legah wonten ning sasana kursi renenggo kanthi hangkono raras. Hangkon rasa tekes lungguh piyambakan sinambi hang ratu Jejaka tumalono ingkang dados kegantilan Nala Pramila saking menika. Kunjuk dumateng Bapa Mulyana dalah Ibu Asih. Sawentawis jengkar sasana palanggihan tumuju sasana pinit kepareng hambedhel sekeraji mancawarna kasebat kembar mayang wonten ingkang kepareng asta. Kembar mayang nunjuk punika Bapa Suparno sekalian sepindah mali. Kunjuk dumateng Bapa Mulyana dalah Ibu Asih. Keparang hangadani tata upacara pamboyongipun sekraji mancawarna kasebat kembar mayang kagem pamboyong pinanganten kakung saking panti busana tumuju wonten ning sasana paharigyan. Jengaripun Bapa Mulyana dalah Ibu Asih kados niki demang soro yudo. Jumakah pangasane lampah nenjih duta pamaduwi pinanganten kakung katindakan dening Bapa Mulyana dalah Ibu Asih. Saestu minangka pangarsa kang wis lebda saking budi tanggaping sasmita lantip ing panggrahita susila hanuraga genya hamboyong sekaraja maca warna kasebat kembar mayang manggih yuwana tanana pringgo bayaning marga. Tunggal bos tunggal segera cimoco warna sabun kabro saking sasono pinikit kalah julu mapah lono nantu muju wonten ing panti busanane pinanganten kakung. Lulus nerek ngisambi kolo Bapa Mulyana dalah Ibu Asih kenyo hambrus raji monco warna kesebat kembar mayang hancang kepi pamboyo pinanganten kakung saking panti busana tumuju wonten ing sasana paharigyan. Sasampunipun pangarsa lampah tumugi wonten ing mismo paraman daya-daya pinanganten kakung kabinebet wonten ing sasana paharigyan tansah manggi kawilujengan kenyo lumampah.
kunjuk cuma tetuang kaning bahagian toto upocor atur pangkati kau pasrah papanipun wonten pundi monggo kasemanggaten pet papanipun wonten pundi bobo monggo kawis tinggal pinangantene kakung sampun satoto tumuju wonten ing sasana balikan kendel kanthi tawis kepareng hangadani atur pangantika pasrah panampinipun pinanganten sinta kepareng badhe masrahaken duta sarwa saking kadang besan nunjuk punika Bapa Paino Rustanto samangi kapit ngajeng ajaran kasemanggaken bebelih pangombyong kekalih datang kantun kunjuk dumateng Bapa Bayan Aulia Koirudin. Oke sauntawis jengkar sane palanggen samangke jemeneng aben ajeng kapit kajenajaran Bapa Hartono dalah Bapa Sugino. Sebidang mleh kunjuk dumateng Bapa Paino Rustanto sauntawis jengkar saking sasana palanggen tumuju sasana Prinjing bareng ngaturaken atur pangantika pasrah ugi kunjuk Bapa Bayan Aulia Koirudin. Oke samangke jemeneng aben ajeng bebilih jengkar sang palanggan sauntawis kepareng atani atur pangantika pasrah panampi pun pinanganten.